Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun ayati faidatun utawi iki kono faidah ukhra kang weneh. Fi qiraati suratid Dukhan ing dalem maca surat Ad-Dukhan. Lailatan nisfi ing dalem wengine separo min Sya'bana saking wulan Sya'ban. Qala dawuh sapa Asy-Syarji Imam Syarji. Rahimallahu taala fi fawaidi ing dalem pira-pira faedahe Imam Syarji utawa kitab fawaide Imam Syarji ngoten nggih kena. Fawaide ing dalem pira-pira kitab fawaide Imam Syarji. Ing lafat man utawi sapane wong iku qira'a maca sapa man awwala suratid Dukhani ing dalem kawitane surat Ad-Dukhan ila qauli ta'ala tumeka dawuh Allah taala rupane al-awwalina lafat al-awwalina. Iki sampai ayat 8 nggih, sampai 1 sampai 8. Fi awwali layatin ing dalem kawitane wengi min Sya'ban saking wulan Sya'ban. Khamsa asyrata kelawan 15 apane maratan ambalane. Ila lailatil khamisah. Tumeka khamisi. Khamisah asyara. Tumeka wengine 15. Tumeka wengine tanggal 15. Ila lailatil khamisah asyara tumeka wengine tanggal 15. Wa yaqra'u lan maca sapa man ing napa niku awal surat Dukhan. Salasina kelan 30 apane marratan ambalane. Semayat guru nuli zikir sapa man Allah taala ing Allah taala utawa nyebut sapa man Allah taala ing Allah taala. Wa yusolli lan maca selawat sapa man ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yad'u lan donga sapa man bima kelawan perkara ahabba kang demen sapa man ing ma. Fa innahu mongko sak temene man iku yaro bakal ningali sapa man takjilal ijabati ing age-agene den ijabahi. Takjilal ijabati ing age-agene den ijabahi fiha ing dalam lailah. Lailatul nisfi. Insyaallah mengersakake sapa Allah taala. Barang siapa membaca awalnya surat Ad-Dukhan berarti ayat 1 sampai 8 niku dibaca 15 kali sejak tanggal 1 sampai tanggal 15. Kemudian tanggal 15 saya mriku membacane mboten 15 tapi 30 bareng ngoten terus zikir maca selawat eling Allah pamane nyebut Allah mantan-mantan terus maca selawat bareng ngono ndonga. Fa innahu yara ta'jilal ijabah maka kamu akan melihat cepatnya diijabahi. Jadi diijabahi cepat. Tambihun ayyada tambihun fi bayani ma ing dalem mertelake perkara yahsulu kang hasil sebab ma apa qiyamul lail jumenengi ibadah ing dalem wengi yahsulu hasil apa alih ya urip-urip yahsulu hasil apa alih ya urip-urip wal qiyamulan jumenengi ibadah alwaridani kang tumeka karone fil ahadisi ing dalem pira-pira hadis bi mu'dhamil laili kelawan wengi kelawan agunge wengi waqilan den ngendikake apa bisaatin kelawan mangsa suwiji. Wa an Ibnu Abbas lan den riwayatake saking Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma bi salatil isya kelawan salat isya fi jamaatin ing dalem jamaah. Wal azmi lan nejo ala salati subhi ing atase salat subuh fi jamaatin ing dalem jamaah. Kama kaya keterangan qauluhu kang dawuh sapa ulama ing ma. Fi lailatil aidaini ing dalem wengine riyaya loro. Wa amama anapun utai perkara ya faluhu kang agawe ing ma sapa ba'dun nasi sebagiane pira-pira menungso min sholati mi'ati rakaatin saking salat 100 rakaat fi hadhil lailati ing dalem ikilah wengi iku fahuwa mongko utawi ma iku bid'atun bid'ah kama kaya keterangan takodama kang wis dadi dingin apa ma wal aula utawi kang luwih utama lil insani kadhe menungso iku ayu sholli yen to salat sapa man fi hadhil lailati ing dalam ikhlas wengi salat tasabihi ing salat pira-pira tasbih alati alamaha kang wis mulang ing salat tasabih sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li ammihi maring pamane Kanjeng Nabi rupane Al-Abbasi rupane Imam Abbas atau Sayyidina Abbas bin Abdul Muthalib rupane Al-Abbasi Sayyidina Abbas bin Abdul Muthalib
Wali ghairihi lan maring liyane ammihi min aqaribihi nyatane pira-pira kerabate Kanjeng Nabi. Wa sifatuha utawi sifate salat iku madhkuratun den tutur fi kutubil fiqih ing dalam pira-pira kitab fikih. Fatlubha mongko nupriya sapa sira ing salat. Fatlubha mongko nupriya sapa sira ing salat wabillahi lan iku. Kelawan Allah at-taufiq utawi pitulung ma utawi iki ku perkara yutlabu kang den purih apa ma fi syahri ramadhana ing dalam wulan Ramadan al mubaraki kang den berkahi. Iklam murwa sapa sira wafaqoni muga-muga nulungi ing ingsun sapa Allah taala wa iya kalan ing sira li taatihi maring taat Allah annallaha ing satemene Allah taala iku qaddara mesthekake sapa Allah al azmana ing pira-pira zaman wa fassalalan merinci sapa Allah al fusula ing pira-pira perincian wa aghraqalan ngeremake sapa Allah fi bahri ma'rifatihi ing dalem segara makrifat maring Allah fi bahri ma'rifati ing dalem segara makrifat maring Allah al afkara ing pira-pira pikiran wal nguqulalan pira-pira akal wa hayyaralan bingungake sapa Allah fi kunhi dzatihi ing dalem sejatine zate Allah al afhama ing pira-pira pemahaman famalaha mongko ora ana iku tetep keduwe afkar walang ukul famalaha mongko ora ana iku tetep keduwe afkar walang ukul ila ma'rifati somadiyatihi maring ngaweruhi sifat langkepe Allah ila ma'rifati somadiyatihi maring ngaweruhi sifat langkepe Allah usulun utawi tumeka wa hasalan nertentokake sapa Allah hasyahra ramadhana ing wulan Ramadan bil afi kelawan pangapura wal ghufrani lan tegese pangapura wal busra lan bebungah waridwani lan karidan wasururi lan bungah wal qabuli lan den trimone ngamal wa wa'ada lan janji sapa Allah man ing wong somahu kang poso sapa man ing Ramadan bibuluhil maqsudi kelawan tumekane perkara kang den sejo wal ma'muli lan perkara kang den angen-angen fasyahru ramadhana mongko utawi wulan Ramadan iku syahrun wulan jalilun kang agung wa fadlu utawi kautamaane napa niku jenenge Ramadan iku maufurun sampurna jazilun tur kang agung kasirul khairati kang akeh pira-pira kebagusane azimul barakati kang agung pira-pira berkahe qad manaha teman-teman paring sapa Allah taala saimahu ing wong kang poso ing dalem Ramadan farhataine kelawan bungah loro rupane farhatan sak bungahan utawa buka siji ainda iftarihi ing dalem nalika bukane saim wa farhatan lan sak bungahan ainda liqai rabbihi ing dalem nalika tetemu pangerane saim iku bungah ya wong Gresik iku ana wong bungah terus iku ana wong Gresik tenan model piye panggah bungah kecamatan bungah wa qala lan dawuh sapa Allah fi fadlihi ing dalem utamane Ramadan ing lafat kullu amalin utawi saben-saben amal ya terus kullu amal ibni adam utawi saben-saben amal ibnu adam menungso kullu amal ibni adam utawi saben-saben amal ibnu adam utawa menungso iku lahu tetep keduwe ibnu adam ila soma kejaba poso fa innahu krana sak temene saum iku li tetep keduwe ingsun wa ana utawi ingsun iku ajzi bales apa ingsun bihi kelawan saum fihi ing dalem Ramadan tuftahu den buka apa abwabul jinani pira-pira lawange pira-pira surga apa abwabul jinani pira-pira lawange pira-pira surga wa tukhlaqulan den napa niku jenenge kunci utawa den gembok wa tukhlaqulan den kunci digembok utawa ditutup ya kena apa abwabun nari pira-pira lawange neraka wa yusaffatu lan den napa niku bondo sapa kulo setanin saben-saben setan wa fihi lan ing dalem Ramadan yatajalla pertelo sapa al maliku Allah zat kang ngeratoni al ghaffaru kang akeh ngapurane wa fihi lan ing dalem Ramadan tustajabu den sembadani apa ad-da'watu pira-pira donga wa tunalu lan den perkoleh apa ar-raghabatu pira-pira perkara kang den demeni
Waftarada lan majibake sapa Allah saumahu ing poso ing dalem Ramadan. Saumahu ing poso ing dalem Ramadan. Ala umatil islami ing atase umat Islam wa wa'adalan janji sapa Allah sawamahu ing pira-pira wong kang poso ing dalam Ramadan bibuluhil marami kelawan tumekane sejo wahabahum lan gawe demen sapa Allah ing sawamah wahabahum lan gawe demen sapa Allah ing sawamah bil fadlil kelawan kautamaan wal ihsani lan gawe bagus utawa kebagusan wa khassahum lan nertentokake sapa Allah ing sawamah fihi ing dalam Ramadan bil aizki kelawan merdeka minan nironi saking pira-pira neraka wa ja'alahu lan dadekake sapa Allah ing Ramadan sihatan ing sehat lil abdani maring pira-pira badan lil abdani maring pira-pira badan wa mutahhiratan lan kang nyucikake lil qalbi maring ati wal lisani lan lisan minadz-dzunubi saking pira-pira dosa wal aisyani lan duraka wa anzala lan nurunake sapa Allah fihi ing dalam Ramadan ala sayyidil basyari ing atase gustine menungso tarkhisan krana murahake fi shaumi ing dalam poso liman maring wong asabahu kang ngenani ing man apa maradun lara au dararun utawa darar bahaya ing ayat famangkana maf'ul sangka anzala faman mongko te sapane wong iku kana ana sapa man mingkum kang tetep setengah saking sira kabeh iku maridon wong kang lara au ala safarin utawa ing atase tingkah lunga faidatun mongko wajib wilangan ngoten faidatun mongko wajib wilangan min ayamin saking pira-pira dina ukhra kang meneh maksudnya wajib qada wa anjaza lan maringake sapa Allah wa anjaza lan maringake sapa Allah liman maring wong qoma kang jumenengi sapa man fihi ing dalam Ramadan ngafahu ing pangapurane Allah wa ghufranahu lan tegese pangapurane Allah wa adama lan nglanggengake sapa Allah alaihi ing atase sapa iku jenenge Ramadan ngoten alaihi ing atase Ramadan fadlahu ing kautamaane Ramadan alwafira kang sampurna wamtinanahu lan ing anugrahe Allah wamtinana hulan ing anugrahe Allah wal ibadatu utawi ibadah fihi ing dalam Ramadan iku mudha'afatun den tikelake wal a'malu utawi pira-pira ngamal fihi ing dalam Ramadan nggih bener fihi ing dalam Ramadan iku fadhailuha utawi pira-pira utamane amal iku fadhailuha utawi pira-pira utamane amal iku mutaraddifatun mutaradif napa tompo-tompo iku mutaraddifatun tompo-tompo tumpuk-tumpukan fatusanu mongko den sunatake fihi ing dalam Ramadan apa ibadatu ibadah bil qiyami kelawan jumenengi ing dalam wengi wa tilawatul Qur'ani lan maca Al-Qur'an wa mudarasatuhu lan deres Al-Qur'an utawa tadarus Al-Qur'an ala dawami ing atase langgeng wa kasratus shadaqati lan ngakehake sedekah wa ziyadatu tausingati lan tambahe gawe jembar wa ziyadatu tausingati lan tambahe gawe jembar halal ayali ing atase keluarga wal ihsan lan gawe bagus halal aqaribi ing atase pira-pira kerabat wal jirani lan pira-pira tangga lidzibai sayyidil abtal krana anut gustine pira-pira napa niku jenenge wong kang kendel lidzibai sayyidil abtal krana anut gustine pira-pira wong kang kendel maksudnya Kanjeng Nabi abtal Qajaa teman-teman teko apa syahrul shaumi wulan poso fihi iku tetep ing dalam syahrul shaumi al amanu utawi aman wal aitsku lan merdeka wal fauzu lan bejo besuk nal jinane kelawan manggon ana pira-pira surga syahrun yaiku wulan syarifun kang mulya fihi iku tetep ing dalam syahrun nailul muna utawi merkoleh perkara kang den angen-angen nailul muna utawi merkoleh perkara kang den angen-angen wa huwa utawi Ramadan iku tirazu fauqi kulli zamani iku tirazu fauqi zamani gambare unggule saben-saben zaman tuba utawi kabejan iku liman kaduwe wong somahu kang poso sapa man ing Ramadan wa taqalan takwa sapa man maulahu ing bendarane man utawa ing gustine man fil fi'li ing dalam panggawean wa nutaqil lisan lan pengucape lisan wa yahana aduh enake wong ngoten
Munada mandub wayahana duh enake wong wayahana man ya wayahana man duh enake wong hanae ancen enak bu Allah mbok enak ora ya wayahana man duh enake wong hani watene hani watene iku maknane enak koma kang jumenengi sapa man fi lailihi ing dalem wengine Ramadan wadamuhu hale utawi napa niku jenenge luwe man wadamuhu utawi hale utawi luwe man fil khaddi ing dalem pipi iku yahki nyerupani apa damuhu aljumana ing inten zakal ladzi utawi mengkon-mengkono wong qad khassahu zakal ladzi utawi mengkon-mengkono wong iku qad khassahu teman-teman ngususake ing alladzi sapa Rabbu pangerane alladzi bijannatil khuldi kelawan manggon ana surga kang langgeng bijannatil khuldi kelawan manggon ana surga kang langgeng wakhurin lan pira-pira bidadari khisanin pira-pira kang ayu lha nek wong wedok piye masuk oleh bidadari padha wedoke oleh bidadara lha nek bidadara niku ana lanang dadi lanang fawa mongko utawi mandek kenapa kok dibahas sing sering iku bidadari wae mergo wong wedok akeh sing neraka lha jarene fawa mongko utawi napa niku jenenge Ramadan iku syahrun ulan angzala kang nurunake sapa Allah taala fi indal syahr kalamahu ing dawe Allah al-qadima kang dingin wa basyara lan bungahake sapa Allah man ing wong dawa makang langgengi sapa man ala tilawatihi ing atase napa niku maca kalamahu bil jannati ing dalem swarga wal khairi lan kebagusan al-amimi kang sumrambah syahrul Ramadan ing lafaz syahrul Ramadana utawi pira-pira dina iku wulan Ramadan Syahrul Ramadan utawi pira-pira dina iku wulan Ramadan allazi rupane syahr ungzila kang den turunake fihi ing dalam alladzi apa Al-Qur'an wal Qur'an hudan hale dadi pituduh linnasi maring pira-pira manungsa wa bayyinatin pira-pira tandha minal huda saking pituduh wal furqana lan bedaake perkara hak lan batil wa filan iku tetep ing dalam Ramadan Lailatul Qadri utawi Lailatul Qadar allati hiya kang utawi Lailatul Qadar iku khairun luwih bagus min alfi syahrin tinimbang 1000 wulan. Kama sanatakallamu, kama kaya perkara sanatakallamu kang bakal nutur sapa ingsun ing ma insya lamun ngersakake sapa Allah taala ala zalika ing atase mengkono-mengkono Lailatul Qadar. Fi matlabin ing dalam pepurian utawa tuntutan, fi matlabin ing dalam pepurian mustaqilin kang dhewe. Hunalika ing dalam kono-kono panggonan, hunalika ing dalam kono-kono panggonan. Al hadisu ai hadhi al hadisu tai iki ku pira-pira hadis al waridatu kang tumeka. Fi fadli syahri Ramadan ing dalam utamane wulan Ramadan. Waqat waradalan teman-teman temuka fi fadli ing dalam utamane Ramadan. Apa ahadisu pira-pira hadis kasiratun kang akeh. Minha iku setengah saking kasira qaulu utawi dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh idza kana ing dalam nalikane ana apa awalul lailatin kawitane wengi min Ramadan saking wulan Ramadan. Futihat mangko den buka apa abwabul jinani pira-pira lawange pira-pira surga. Kulluha ya sakabehane abwabul jinan. Falam yughlaq nuli ora den tutup utawa ora den kunci minha saking abwabul jinan apa babun lawang siji fi syahri ing dalem sewulan kullihi ya sakabehane syahr. Wa ughliqat lan den kunci apa abwabun nirani pira-pira lawange pira-pira neraka kulluha ya sakabehane abwabun niron. Falam yuftah nuli ora den buka minha saking abwabun niron apa babun lawang siji fi syahri ing dalam sewulan kulihi ya sakabehane syahr. Wa amara lan perintah sapa Allahu Gusti Allah munadian ing malaikat kang undang-undang munadian ing malaikat kang undang-undang yunadi kang undang-undang sapa munadian yunadi kang undang-undang sapa munadian munadi niku undang-undang nek munada wong sing den undang makane Mbah Munodo jenenge munada Mbah Munodo munada. Ya Allah, ing lafat ya talibal khairi he wong kang golek kebagusan. Aqbil madhep sapa sira? Aqbil madhep sapa sira? Wa ya baghiya syari lan he wong kang golek perkara Allah. Aqsir mandek napa? Nyendheka sapa sira ngoten. Aqsir nyendheka sapa sira? Wa ya baghiya syari he wong kang golek perkara Allah aqsir nyendheka sapa sira? Semayakulu nuli ngucap sapa munadian ing lafat hal min mustafirin ana to ora ana ngeten hal min mustafirin
Ana ta utawi wong kang njaluk sepura. Ana ta utawi wong kang njaluk sepura. Iku fayufaru mongko den sepura. Iku fayufaru mongko den sepura sapa lahu mustaghfir. Hal min sailin. Ana ta utawi wong kang nyuwun utawa wong kang njaluk. Iku fayukta mongko den paringi apa sukluhu panyuwunane sail. Hal min taibin ana ta utawi wong kang tobat iku fayutabu mongko den trima tobaté sapa ngalehi taib. Falam yazal nuli ora gingsir-gingsir. Sapa munadian iku kadalika kaya mengkono-mengkono yunadi ilal fijari subhi tumeka muncule subuh. Walillahi laku tetep kedhe Gusti Allah fi kulli lailatin ing dalem saben-saben wangi. Fi kulli lailatin ing dalem saben-saben wangi ing Idul Fitri ing dalem nalikane buka. Alfu alfi ngatiken utawi sewu-ewune wong kang den merdekake minan nari saking neraka. Sak juta wong dimerdekake saking neraka. Qadis taujabu teman-teman ngehaki sapa alfu alfi ngatik al azaba ing siksa. Wa minha lan iku setengah saking ahadis ma utawi hadis ruwiya kang den riwayatake apa ma ngan Salman Al-Farisi saking Sayyidina Salman Al-Farisi. Qala dawuh sapa Sayyidina Salman Al-Farisi ing lafadz khotabana. Khotabana nyeramai ing kita sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi akhir yaumin ing dalam akhir dina min Sya'ban saking wulan Sya'ban faqala. Nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi ing lafadz ayyuhan nasuhe pira-pira manungsa qad adallakum teman-teman ngiyupi ing sira kabeh apa syahrun wulan azimun kang agung. Syahrun rupane wulan mubarakon kang den berkahi. Fihi iku tetep ing dalam syahrun mubarak Lailatul Qadri utawi Lailatul Qadar. Nah iku. Khairun kang luwih bagus min alfi syahrin tinimbang 1000 wulan. Ja'ala dadekake sapa Allah Ta'ala siyamahu ing poso ing dalam Ramadan faridatan ing wajib. Wa qiyama lailihi lan ing jumeneng ibadah ing dalam wengine Ramadan tatawuan ing ibadah sunnah. Man utawi sapane wong iku taqarraba ngeparek sapa man fihi ing dalam Ramadan bi khoslatin kelawan tingkah. Minal khairi saking kebagusan gana. Mongko ana sapa man iku kaman kaya wong ada kang nekani sapa man faridatan ing perkara wajib fima ing dalam perkara siwahu kang sak liyane Ramadan. Wa man utawi sapane iku ada nekani sapa man faridatan ing perkara wajib fihi ing dalam Ramadan kana mongko ana sapa man iku kaman kaya wong ada kang nekani sapa man sab'ina ing 70 apane faridatan perkara wajibe fima ing dalam perkara utawa wektu siwahu kang sak liyane Ramadan. Wa huwa utai Ramadan iku syahrus sabri wulan sabar. Wa sabru utai sabar iku sawabuhu utai ganjarane sabar iku al jannatu surga. Wa huwa utawi Ramadan iku syahrul muwasati wulan akeh pitulung. Iku syahrul muwasati wulan akeh pitulung. Wa huwa utawi Ramadan iku syahrun wulan yazdadu kang tambah-tambah fi ing dalam syahrun apa rizqul mukmini rezekine wong mukmin. Kuwi iku hadis iku ya. Nek wulan poso mesti rezekine tambah. Man utawi sapane wong iku fattar aweh bebungah sapa man. Kok bebungah ya Allah ya Karim. Iku fattar aweh buka sapa man ngoten. Iku fattar aweh buka sapa man fihi ing dalam Ramadan. So iman ing wong kang poso, ing soim. Kana mongko ana apa fattara utawa taftir lahu kadhe man iku icqara batin merdekaake budak. Wa ma fi iku ngitqara batin, iku ngitqara batin merdekaake budak. Wa maghfiratan lan pangapura lidunubihi kadue pira-pira dosane man sing sapa wonge aweh buka ning wong sing poso iki engko oleh ganjaran merdekakno budak lan disepura dosane. Kulna matur sapa kita ya Rasulullah ing lafaz ya Rasulullah. Ya Rasulullah utusan Allah laisa ora ana sapa kuluna sakabehane kita iku yajidun nemu. Iku yajidun nemu sapa kuluna ma ing perkara yufattiru kang aweh buka sapa gul bihi kelawan ma aso ima ing wong kang poso. Kanjeng Nabi niki kula tiyang-tiyang ini mboten enten sing badhe diparing niki pripun. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi ing lafaz yu'ti aweh sapa Allah Gusti Allah hadas sawaba ing ikilah ganjaran. Man ing wong yufattiru kang aweh buka sapa man so iman ing wong kang poso alamat qatilabanen ing atase susu campur banyu. Alamat qatilabanen ing atase susu campur banyu. Au syarbati ma'in utawa sak
inumane banyu au tamratin utawa kurma siji rakitan kurma siji diwene kancane nyo nggih buka lah niku oleh ganjaran kaya ngono wa man te sapane wong iku asbang markake sapa man saimane wong kang poso gana mongko ana apa asba'a utawa isba' kana mongko ana apa asba'a utawa isba' lahu kademan iku maghfiratan dadi pangapura lidunubihi kaduwe pira-pira dosane man wasaqahu lan nginumi ing man sapa rebu pangerane man khaudi ing telaga ingsun Kanjeng Nabi sorbatan kelawan inuman layat mau kang ora ngelak sapa man ba'da ing dalam sause syarbah abadan ing dalam selawase wa kana lan ana iku lahu kademan apa mislu ajrihi sepadane ganjarane shaim mislu ajri sepadane ganjarane shaim nek wong poso dipanan sing sak warek-wareke lagi oleh ganjaran poso mbok poso Senin Kamis mbok poso apa dikai min khori ayang kuso saking tanpa yen ta suda min ajrihi saking ganjarane shaim apa seun suci-suci wa huwa utawi Ramadan iku syahrun wulan awaluhu kang utawi awale Ramadan iku rahmatun rahmat kawelasane Gusti Allah wa ausatu utawi tengah Ramadan iku maghfiratun pampurane Gusti Allah wa akhiruhu utawi akhir Ramadan iku ngitskun anane kemerdekaan utawa anane merdeka minan nari saking neraka waman utawi sapane wong iku khaffafa ngringanake sapa man waman utawi sapane iku khaffafa ngringanake sapa man kan mamlukihi saking budake man fihi ing dalem Ramadan a'taqahu mongko merdekaake ing man sapa Allah Gusti Allah minan nari saking neraka fastaksiru mongko ngekehno sira kabeh fi ing dalam Ramadan min arba'i khisalin saking papat pira-pira tingkah rupane khaslataini rong tingkah utawa tingkah loro turduna kang ridho sapa sira kabeh bihima kelawan khaslatain rabbakum ing pangeran sira kabeh wa khaslataini lan rong tingkah utawa tingkah loro lahina rupane ora ana sumugih iku maujud lakum kadhe sira kabeh ngan huma saking khoslataini amal khoslatani anapun utawi tingkah loro allatani rupane khoslatan turduna kang ridhoake sapa sira kabeh bihima kelawan khoslatani utawa kelawan allatani rabbakum ing sira kabeh iku fasyahadatuan nyekseni sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak disembah iku maujud illallahu kejaba Gusti Allah wastaghfirunahu lan nyuwun ngapura sapa sira kabeh ing Allah wa amal khoslatani anapun utawi tingkah loro allatani rupane tingkah lagina kang ora ana sumugih iku maujud lakum kadue sira kabeh ngan huma saking allatani iku tas aluna njaluk utawa nyuwun sapa sira kabeh robbakum ing pangeran sira kabeh aljannata ing surga wa tata'awwadzuna lan nyuwun kareksa sapa sira kabeh bihi ing robbakum minan nari saking neraka wa min halan iku setengah saking ahadits qauluhu utawi dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing lafat u'tiyat den wae sapa ngoten u'tiyat den paringake ngoten u'tiyat den paringake utawa den wehake umati ing umat ingsun apa khamsu khisalin 5 pira-pira tingkah fi syahri ramadhana ing dalem wulan Ramadan lam tu'tahuna kang ora den wae ing khamsu khisal utawa apa khamsu khisal ngoten iki nek lam tutahuna kang ora den wae ing khamsa khisal ngoten mawon lam tutahuna kang ora den wae ing khamsu khisal sapa umat suwiji qoblahum kang tetep ing dalem sadurunge ummati rupane khulufu famis shaimi utawi ambu bacine cangkeme wong kang poso iku atyabu luweh wangi indallahi ing dalem mungguhe Allah min rihil miski tinimbang ambune minyak misik wa tastaghfiru lan nyuwunake ngapura wa tastaghfiru lan nyuwunake ngapura lahum maring ummati sapa al malaikatu pira-pira malaikat hatta yufattiru sehingga buka sapa ummati wa tusaffatu lan den bondo fihi ing dalem Ramadan apa maradatu syayatini nggodhone pira-pira setan wa yuzayyinu lan maes-maesi sapa Allah taala kula yaumin ing dalem saben-saben dina aljannata ing surga wa yaqulu lan dawuh sapa Allah ing lafat yusiku parek sapa ibadi pira-pira kawula ingsun as-solihuna pira-pira kang solih iku ayyakufa
yen to nyegah ngandhum saking ibadi apa asu perkara ala wal adzalan piloro wa yufarulan den sepuro lahum kadu ibadi fi akhiri lailatin ing dalem akhire wengi minhu saking Ramadan. Qila den ngendikake apa? Ya Rasulullah utusan Allah, ahya ana ta utawi Lailah. Lailah anu, ahya ana ta utawi Lailah iku Lailatul Qadri, Lailatul Qadar. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi ing lafat la, ora. Walakinnil amilu tetapi nek utawi wong kang amal, iku innama yuwafa ing pestine den tuhoni sapa ngamil ajrahu ing ganjarane amil. Iza qada ing dalem nalikane nekani sapa amil ngamalahu ing ngamale ngamil. Wa min halan iku setengah saking hadis ma utawi hadis jaa kang teko apa ma ngan Abi Hurairah ta saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu. Qala dawu sapa Abi Hurairah ing lafat kana Rasulullah kana ana sapa Rasulullah utusan Allah sallallahu alaihi wasallam. Iku yubasyiru paring bebungah. Iku yubasyiru paring bebungah sapa Kanjeng Nabi ashabu ing pira-pira sahabate Kanjeng Nabi wa biqau wa yaqulu lan dawuh sapa Kanjeng Nabi wa yaqulu lan dawuh sapa Kanjeng Nabi ing lafat qadjaa teman-teman teko apa syahrul Ramadan wulan Ramadan syahrun rupane wulan iftardo kang majibake sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh siyamahu ing poso ing dalam Ramadan wa tufatahu utawa tuftahu lan den buka fihi ing dalam Ramadan abu samai pira-pira lawange langit wa tughlaqulan den tutup utawa den kunci fihi ing dalam Ramadan abwabul jahimi pira-pira lawange neraka jahim wa tughallu lan den bondo utawa den bondo wa tughallu lan den bondo fihi ing dalam Ramadan asyayatinu pira-pira setan wa fi lan iku tetep ing dalam Ramadan lailatun utawi wengi hiya kang utawi lailah iku khairun luwih bagus min alfi syahrin tinimbang 1000 wulan. Wa min halan iku setengah saking ahadits kaulu utawi dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil jannati rupane dawuh fil jannati iku tetep ing dalem surga samaniatu abwabin utawi 8 pira-pira lawang babun rupane lawang suci yusamma kang den arani apa bab ar-rayyana ing aran rayyan la yudkhilu kang ora mlebu ing rayyan sapa ila shaimuna kejaba pira-pira wong kang poso. Wa min halan iku setengah saking ahadits kalau utawi dawuh Kanjeng Nabi rupane dawuh asyam utawi poso wal Qur'an lan Qur'an iku yasfani nulungi apa asyam wal Qur'an lil abdi maring kawula yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat. Ya kulo ngucap apa asyamu poso ing lafat Rabbi doh pangeran ingsun ini sak temen ingsun iku manatuhu nyegah sapa ingsun ing ngabet apa ama ing panganan wasyahawati lan pira-pira syahwat binahari ing dalem rina fasyafi'ni mongko mugi nampa syafaat sapa tuwan ing ingsun fihi ing dalem abet wa yaqulu ngucap sapa Al-Qur'an apa Al-Qur'an ing lafat Rabbi manatu Rabbi dong barang ingsun manatu nyegah sapa ingsun ing abet annauma ing turu bilaili ing dalem wengi fasyafi'ni mongko mugi nampa syafaat sapa tuwan ing ingsun fihi ing dalem abet. Fayusafi'ani nulungi apa asyam wal Qur'an fihi ing dalem Ramadan ila ghairi dalika maring liyane mengkono-mengkono ahadis mimma nyatane hadis fi tuhfatil ikhwan kang tetep ing dalem kitab tuhfatil ikhwan war raudil faik lan kitab raudil faik. Fangdur huma mongko ningalono sapa sira ing Tuhfatul Ikhwan wa Raudil Faik. Ing sik ta lamun karep sapa sira nek karep ya deloken kitabe. Taro mongko weruh sapa sira ma ing perkara yunsiu kang nangekake. Yunsiu kang nangekake apa ma albala ing tingkah kang bagus. Wa akhrajalan nukil hadis sapa Imam Ahmad rupane Imam Ahmad rahimahullahu taala fi musnadi ing dalem kitab musnate Imam Ahmad ngan Abi Hurairah ta saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu. Marfu'an khalir rupa hadis marfu' ya Allah ing lafat man utai sapane wong iku soma poso sapa man Ramadan ing dalem bulan Ramadan imanan kelawan iman wahtisaban lan amrih ganjaran hufira mongko den sepuro lahu kademan apa mat perkara takot dama kang dadi dingin apa ma min dambi nyatane dosane man wa malan perkara tak akhara kang dadi akhir apa ma wa bi hadzal lafdzilan kelawan ikhlas lafat warada tumeka apa hadis utawa apa lafat fil jami' as-shahir dalam kitab al-jami' as-shahir. Lakin hau tetapin al-jami' as-shahir iku lam ya'zuhu
ora bangsakake apa al-jami' as-shahir ing hadis lil imam maring imam rupane Ahmad Imam Ahmad. Wazahu lan bangsakake apa al-jami' as-shahir ing hadis lil khatibi maring Imam Khatib. Fi tarikhi ing dalam kitab tarikhi Imam Khatib Al-Baghdadi. An Ibnu Abbasin saking Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma. Wa akhraja nukil hadis sapa Imam Ahmad rupane Imam Ahmad rahimahullahu taala fi musnadihi. Dalam kitab musnad Imam Ahmad an Abi Hurairah saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawuh ing lafat qala dawuh sapa Abi Hurairah ing lafat inna Rasulullah sak temene utusane Allah sallallahu alaihi wasallam iku ya kana ana sapa Kanjeng Nabi iku ya muruna perintah sapa Kanjeng Nabi ing kita bi qiyami Ramadhana kelawan jumenengi ibadah ing dalam Ramadan. Min gori ayak muruna min gori ayak murona saking tanpa yen to perintah sapa Kanjeng Nabi ing kita bi azimatin kelawan sejo suwiji wa yakulan dawuh sapa Kanjeng Nabi ing lafat man utawi sapane wong iku koman jumenengi ngibadah sapa man Ramadhana ing dalem wulan Ramadan imanan kelawan iman wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar hakadha kaya mengkene keterangan auradahu nekaake ing dza sapa ghairu wahidin liyane wong suwiji bi ziyadati kelawan anane tambahan al madhkurati kang den tutur azina hale pira-pira kang bangsakake lahu maring hadis lil imami maring Imam Ahmad rupane Imam Ahmad rahimahullahu taala qala dawuh sapa Imam Ahmad ing lafat bener qala dawuh sapa Imam Ahmad fi Syifail Asqam ing dalam kitab Syifail Asqam walladzi ing lafat walladzi utai perkara raaitu kang weruh sapa ingsun ing alladzi fihi ing dalam hadis iku huwa utai hadis iku al-iqtisaru ringkesan ngala qauli ing atase dawuh Kanjeng Nabi rupane dawuh ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi fayahtamilu mongko memper apa antakuna yen to ana apa hadis ziyadatu ikilah tambahan iku sabitatan tetep fi nusakhin ing dalam pira-pira naskah ukhra kang weneh waqat asbatalan teman-teman netepake sapa Imam Ahmad hadis ziyadata ing ikilah tambahan akni ngersakake ngene kefangilan waqat asbatalan teman-teman netepake hadis ziyadata ing ikilah tambahan akni ngersakake sapa ingsun wa ma ta'akhkhara ing lafat wa ma ta'akhkhara sapa al-hafidhu wong kang apal hadis rupane Ibnu Hajarin Imam Ibnu Hajar rahimahullahu taala fil fathhi ing dalam kitab Fathul Bari fil kalami ing dalam dawuh ala hadisil Bukhari ing atase hadis riwayat Imam Bukhari rupane man qoma man utahe sapane wong iku koman jumenengi ibadah sapa man Ramadan ing dalam wulan Ramadan imanan kelawan iman wahtisaban ila akhirih biqaulihi kelawan dawuhe al-Hafidz Ibnu Hajar rupane zada Kutaibatu zada nambahi sapa Kutaibatun Imam Kutaibatu musarif zada nambahi sapa Kutaibatu Imam Kutaibah ngan Sufyan saking Sayyidina Sufyan ing lafat wa ma ta'akhkhara wa dzakara lan nutur ya Allah ya Rabbi ya Karim wa dzakara lan nutur sapa Al-Hafidz Ibnu Hajar ing hadhihi utawa ing ziyadah aidon halimane fil khisal ing dalam pira-pira tingkah al mukaffirati kang lebur nganhu saking ma wa kadza lan hale kaya mengkene Ibnu Hajar zadah nambahi ing ziyadah sapa Hamid bin Yahya Imam Hamid bin Yahya wal Husain bin Hasani lan Imam Husain bin Hasan al-Marwazi fi kitab Siyami ing dalam kitab As-Siyam lahu kedue Imam Husain bin Hasan wa ghairu man lan liyane wong dzukira kang den tutur sapa man kama kaya keterangan fi Syifail Asqam kang tetep ing dalam kitab Syifail Asqam fangdurhu mongko ningalono sapa sira ing Syifail Asqam wabillahi taufik dzakartu nutur sapa ingsun hadza ing ikilah hadis kullahu ya sakabehane hadza fi syarhi mangdumati ing dalam syarahe nadoman ingsun fil khisali ing dalam pira-pira tingkah al mukaffirati kang lebur lidunubi maring pira-pira dosa al mutaqaddimati kang wis dingin wal mutaakhirati lan dosa kang akhir fangdurhu mongko ningalono sapa sira ing syarhi mangdumati ing syi'ta lamun karep sapa sira wal muradu ta kang den karepake bil qiyami kelawan jumenengi fil hadis ing dalam hadis asyarifi kang mulya iku mutlaqul qiyami mutlaki jumenengi ibadah wa qaulu kasirina utawi dawe ulama akeh
rupane dawuh Al-muradu te kang den karepake biqiyami Ramadan kelawan jumenengi ibadah ing dalem Ramadan iku salatu tarawih salat tarawih. Iku maknahu awas, iku maknahu utai maknane qaulu kasirin iku annahu sak temene kelakuan iku yasulu hasil biha sebab ya Allah ya Rabbi biha sebab napa niku jenenge salat tarawih apa al-matlubu perkara kang den purih la annahu ora sak temene kelakuan iku layakunu ora ana apa matlub iku illa biha kejaba kelawan salat tarawih hadza fahama sapa sira ing ikilah keterangan wa fadailu syamin hadza syahri utawi pira-pira kautamane poso ing dalem ikilah wulan semisal kok dimudhofno pan dipedhot ora apa-apa wa fadailu syamin utawi pira-pira kautamane poso hadza syahra ing dalem ikilah wulan al azima kang agung allati waradat kang tumeka apa fadail fil qur'ani dalam Quran al karim kang mulya wala hadis lan pira-pira hadis asyarifati kang mulya wa malan perkara wa'ada kang janji ing ma sapa Allah Gusti Allah sawamahu ing pira-pira wong kang poso ing dalem Ramadan minas sawabi nyatane ganjaran al jazili kang agung wal maghfirati lan pangapura wa malan perkara warada kang tumeka apa mafi wa'idin ing dalem ancaman fi wa'idiman ing dalem ancamane wong aftarahu kang mokel sapa man ing Ramadan au yoman utawa sedina minhu saking Ramadan bila audrin kelawan tanpa udzur bila adabi kelawan anane siksa asyadidi kang banget wal maqti lan murka fit dan murkai fit dunya ing dalam dunya wal akhirat lan akhirat hiya utawi fadail iku mustaufatun dan ya Allah tuhoni fi kitabil fikih ing dalam kitab fikih falaisa mongko ora ana iku huna ing dalam kene-kene pembahasan apa majalun gon manjing listifaiha maring nuhoni fadail walakin nuri tulan tetapi ning ngarepake sapa ingsun anadzkura ing yen to nutur sapa ingsun ma ing perkara itolakna kang ningali sapa ingsun ngalehi ing atase ma min faidatin nyatane faidah au aidniyatin utawa pira-pira donga fanakulu mongko ngucap sapa ingsun ing lafat fanakulu mongko ngucap sapa ingsun mimma ing lafat mimma setengah saking perkara wajat tuh kang nemu sapa ingsun ing ma bi khoti syekhina kelawan tulisane guru ingsun wa syekhi masaykhina lan gurune pira-pira guru ingsun rahimallahu taala minal fawaidi nyatane pira-pira faedah annahu rupane sak temene kelaku sapa iku jenenge ya Allah ya Rabbi karim annahu rupane sak temene syekhina iku qala dawuh sapa syekhina faidatun aiha ing lafat faidatun utawi iki kono faedah qiraatu suratil fathi maca surat al-fatih wallahu alam bisawab al-fatihah.